jurang jero, jurang jukrek, wanci berdong bebayani, anyemplong jurang menciraku entuk padas, cuti, nggak pecah modar sih san beban bahan aku dorong. Darakin dolar-dolar pendawa yang ardi perenak pati ku golek jalan yang pati aku duwur munggah bukit blung glundung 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 silaku entuk watu tuak pecah metu getihe mengko ora mati lara kejet-kejet ora ono sing nulungi piye ya ora ya wis lah gak selama lah pikir aku tekan dindi wis nyemplung jurang wae iki ngarep iki ana jurang wah tulisannya Bukit Bintang patok apa ya sementara ngkon aku nyemplung Bukit Bintang plung glundung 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 tiba ning omahe Risa tapi iya malah ora sida mati mah nggon aku urip. Ciraka sa? Malah tambah nyawa. Ha wis ning ora wong omahe ora sida karo Bukit Bintang kok. Kene nyemplung tak penerke nggon watu-watu kae mbangane kesuwen urip ning alam pajak. Oh iya. Jroning aku ndelok lehmu gegojekan. Bareng aku nyawang Bagong kok atiku sedih. Ula enten apa aneh-aneh. Wong Bagong wis ceria kaya ngono kok. Panjenengan menggalike Bagong kok dadi sedih. Nggih, Pak. Bagong kuwi atine seneng kaya ngoten kok sampean malah penggali sedine enten apa? Aku dadi kelingan jemuah kliwon sing kepungkur. Nggih. Anten apa, Pak? Aku ki ngimpi mongko sprene wis lali ning bareng karo Bagong kok dadi kelingan meneh. Ngimpi napa? Bapak nyumpen napa? Kok dadi nyawang Bagong kok kuatir. Jroning ngimpen tanpa kanyono-nyono kok. Omahe Bagong kuwi ewoh. Waduh. Terus, omahe Bagong ewoh. Ewoh napa, Pak? Ewoh mantu mongko sing nyandang manten kok Bagong dhewe gek mantene wedok ora ana. Gong, Bapak ngimpekke omahmu ewoh kowe dadi manten. Asik. Lho kok asik gitu iki? Kowe ngerti tegese ora? Nek sing jeneng wong dimpekke woh kuwi bakale nampa. Apa jeneng iki lelakon sing elek. Nek jarene wong muni dadi manten kuwi cepak patine. Ah, gugon Tuhan. Wong mbok percaya karo sing gawe urip ora percaya karo impen. Arep dimpekke dadi manten dina ping papat nek sing gawe urip ora mesthake mati ora bakal mati. Terus Semar kok tak percaya. Rasa dipercaya mil. Wis ben nengke wae aku arep dadi manten arep dadi apa-apa sak karepku. Ning tumrap aku kok atine bapak tratapan. Rasa digawe tratapan. Santai wae pokoke mil. Miat langen ning kalanggwan. Aklar
pandan moncar wong tinon nerga konang sulung sorot hitam badang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo praptaning raden berkudoro dumrojok tanpa larapan lang-lang yang kriyo mangu ngong kanduan nikmang ngoswam yang ngambrengeng kati karunan yang kaswose yang margo memalat kong dosang gondo astrat pojo in doro warku doro bakti kula den yo Semar tak tompo bakti kula ndara Lolo Garing tak tompo bakti kula Gus yo Petro tak tompo bakti kula Bos yo Bagong tak tompo. Enten apa? Lah kok dadi sampeyan rawuh teng Karang Kadempel. Wah, Semar. Praptaku ning Karang Kadempel. Wigati mung bakal nanting karo kowe. Nanting perkara napa? Kowe isih tresna apa ora karo Pandhawa? Nek kula matur tesih tresna, apa ing Mbak tak jaluk mesti mbok wenehake. Mestine ngaten. Tresno kula mboten saged kininten-kinten den. Nek kula ora tresno karo para Pandhawa, tangeh kula nderekke Pandhawa ngantos dumugi sepriki niki. Ning saka gedhene tresno kula kalih para Pandhawa, wekasan kula nderekke Pandhawa ngantos sepriki niki. Yen pancen kaya ngono tak kandhani nggih. Yen to bendaramu para Drupadi ilang saka negara Ngamarta. Ilang? Yo. Lah sebabe aku dhewe ora ngerti wis digoleki menyang endi papan ora ketemu tumule aku sowan Durna bapakku kowe ngerti dhewe Durna kowe semene ilmu pirang-pirang kelawan aku lan ora nate goroh karo Werkudara nggih niku guru sing apik guru sing becik Durna tak takoni menyang endi lunganing para Drupadi jarine Durna para Drupadi mbak yuku bakal bali nyang Praja Ngamarta waton aku iso ngaturake tumbal. Tumbal pripun? Wah, tumbal menungso. Tumbal menungso sinten sing kudu nggo tumbal? Aja kaget aku tak kondho karo kowe nggih. Jarine Durna bapakku sing kudu dadi tumbal supaya dadi srana para Drupadi bali nang negara Ngamarta. Wah, Bagong anakmu. Melayu, Gong. Melayu lek kowe srasa jenenge Wendara Werkudara. Lah kok dadi mentala karo anakku? Mung mergo saka omongane Begawan Durna. Tole Bagong mbok menawa iki numu simpenku sing tetek tanggo-tanggon ya. Nek nganti ana ngopo-opo aku sing ora trima. Nala Garing karo Petro, ayo nek negara Ngamarta nek Bagong mengko tak wangeni tekan suruping srengenge ora katon. Eneng negara Ngamarta aku arep nutuh karo para Pandhawa. Thank you.
Ayu mau ngapa ya? Asurane gareng karo peso buang Melayu, Kang. Melayu, Kang, mane modar kowe. Nang aku ora paham masalah iki apa. Aku ya mung waton kesusu Melayu. Ning Kandara Werkudara kok ngoncet karo aku, kok ngoyak karo aku ki masalahe piye aku tak ngerti. Iki digenahke Mas. Oh sampean kok ngoyak kula kok mempeng men. Bagong. Nun. Kowe kudu manut karo aku. Manut piye? Para Drupadi bendaramu lunga. Lho nanti. Aku ora ngerti. Digolek ya ora ketemu. Tumuli aku kandha karo bapakku Durna, ya guruku. Para Drupadi iso bali marang Praja Ngamarta. Waton aku ngaturake tumbal. Hah? Drupadi kondur teng negara Ngamarta wonten panjenengan buka tambal ban. Tumbal. Budek. Oh, kromoku tambal ban. Wah, wong edan. Tumbale sapa? Tumbale kowe. Hus. Waton ngendika. Terus saiki dibandingke para Drupadi menika nuwun sewu, Permeswari. Prameswari. Oh, Prameswari. Engko dadi dimenggo ditumbali karo nyawane bakone sampean duwe nalar apa ora? Didhawuhi Durna bapakku. Durna iki akeh gorohe mbangane nyatane. Nyatane karo aku akeh sing numusi ngendikane, "Mek kare kowe pendelem apa ora?" Nek kula ora gelem, tak paksa. Nek kula gelem, tegese kowe tresna karo para Pandhawa. Pandhawa ora tresna karo aku kan tresna karo Pandhawa. Entuk berapa macam. Oh, keduan. Nyemplung kali iso babo asem apa-apa tak tabraki tak kira debok tak tabrak kok ajar asem aku sing penting selamat pokoke wis kae sengara wani jegur sekali wah wis iki kok dadi kok wah apa iki numusi anune apa ya impene Semar apa ya. Jadi aku dadi wah wis ya kok ya bener to ya impeni aduh. Wah wis lumadoh dhewe ra ndek apa-apa ra ndek sangu. Golek dalan ning pati wae nek caraku kaya ngene iki ra duwe kanca ra ndek sedulur. Golek jurang gak nyemplung jurang. Jurang jero. Jurang jugruk. Wanci bedhong bebayane. Nyemplung jurang menciraku entuk padas cuti ngepercah modar sih san beban bahan aku ndara pendawa ming ardi prena pati kok golek dalan ning pati aku dhuwur munggah bukit blungono glundung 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 silaku entuk watu tuak pecah metu getihe mengko ora mati lara kejet-kejet ora ono sing nulungi piye ya ora ya wis lah gak selama lah pikir aku tekan dinti wis nyemplung jurang wae ah iki ngarep iki ana jurang
Wah, tulisannya Bukit Bintang. Patok apa ya sementara nang engko nak aku nyemplung Bukit Bintang plung. Glundung glundung glundung. Tiba nang omahe Risa. Apa iya malah ora sida mati mah nggon aku urip. Silakan ta. Malah tambah nyawa. Ha wis ning ora wong omahe Risa ado karo Bukit Bintang kok. Kena nyem kok tak penerke nggon watu-watu kae mbangane kesuwen urip ning alam pajak. Oh iya. Mikon sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu ukir moyak mayik saking dias baliwur kencang waruda yang pak pong bu bolong kali cedri sama sing gawe mula kayangan geger lako tadi bakong golek dalan ing pati tadi goro karane kayangan lah bakong tangi ger. Agong, Agong, haha, dia kok dapusi, wong itu pepe krip-krip kok kayane mati. Wih, jenenge wong merem neng ora tewajo, tegese idepe keder. Bagong, Bagong, tangi aja kaya bocah cilik. Kaya ana suara ya. Apa iki malaikat nih? Malaikat dengkelmu kira. Ayo melek ora. Ayo melek. Pulo. Wala penjenengan. Sapa? Penjenengan sinten? Lah, ora ngerti kok penjenengan gayane kaya wong tepung-tepung kae. Lah soalé kulinane nang pasar kaya wong tepung ben iso silidit. Wo. Median ora. Penjenengan sinten, Bu Kulur? Ulun bertalatrada. Walah. Lam-lam perjiwatan boyo mira boyo ingsun. Sun permak dadi andika. Pukulun mengaturakan sembah mah bukti kula konjuk pukulun iya ulun napa pangesturun tampan ana kula pun dinggo jimat paripe ndayana ning kasantosan pukulun pukulun piye wonten napa panjenengan merbeki kalen jasad kula pukulun bagang nun kita aja nglalu lho niki kula mboten nglalu kok kita nyemplung jurang glundung. Kula pas ke ngisor bledokan Bukulun dadi empuk mboten bakal tekan ning pati. Weh lah terus dhewe iki. Dewa kok dapusi karo titah. Nggih Bukulun. Niku pancingan padha dewa mandhap wonten ing jagat. Ternyata dewa kepancing Bukulun. Dadi kita ki ora niat mati to. Lho, urip dinikmati kok mati Bukulun. Pak, pancen bedhias tenan kake. Terus pukulan badhe menapa? Ulun bakal mitulungi kawan jeneng kita. Matur sembah nuwun. Pukulan pirsa piyambak. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ndantosaken kula tumbal. Ya. Warkudara terutama. Heh. Dewa kok omongane kok basa Indonesia? Pukulan saking Cibitung. Gas. Cibitung dengkulmu mlacat ora. Dewa anu Perkudara sing utama sing bakal mati ning kanjeng kita. Iya ta? Nggih, Bu Kulun. Anjir kita arep ngapa? Lho, kulun mon senjata pitulungan Bu Kulun. Kita aja kuwatir. Kita bakal ulun tulungi. Kita rasane dinendi nang kene wae. Terus iki engko deloneh ana Nalindra Yaksa sing jeneng Prabu Kala Sereng. Sereng apa sereng? Sereng. Kuwi kalahno. Paten ana. Mengko busanane agemen negarane kita ingkang agem. Serius Bukulun? Iya tenan. Ini dia si jali-jali. Lakon penjangkaku dadi ratu, dadi ratu are males ngudi tuwo. Loro wirang atiku karo
sing jeneng Pleku Dara. Iya, iya. Ning pumpri pun anggere kula badhe ngawonaken Rani Jayaksa wong nyatane kula niku wong ra ndek adikdayan Jaya Kawijayan bola ndek kasekten. Kita ulun paringi kita ulun paringi wujude pusaka karan kalung robyong. Mekaten Bu Kulon. Iya. Pundi Bu Kulon? Ya, tampan ana. Dada laruta saking godha Sang Kuru kula. Yen namutusa Sang Sri. Wulo, kalung kok kaya ngeten Bu Kulon. Menika wonten dusun kula dipun wastani genter. Genter go nyogok matamu kuwi mriki. Bu Kulon ampun emosi Bu Kulon. Niki genter ning ewa semana pukul nyebut kalung robyong mboten dados menapa kula anggap niku kalung robyong. Ya. Eh salah dadi apa? Matur sembah nuwun Bu Kulon. Ya, nek sulun tundur makayangan ya. Titanana. Nek ana buta jeneng kala sereng patenana kuwi engko nglenggahi negarane. Kowe tak kandhani kala sereng ki sing nyidra para Drupadi. Wedan. Para Drupadi mengko cantiken dadi bojomu. Serius? Eh ora tenanan. Ya mung digombalekke para Drupadi marang negara Ngamarta. Oh nggih Bu Kulon, kita kuwi abdine. Nggih Bu Kulon. Mengkaten mawon Bu Kulon laturi tindak wonten ing ngantosa. Ya, ya. Ulun kondur makayangan ya, Bagong. Nggih, ulun ngatos-atos. Kurang ajar kita ya. Kalau dewa mabur ning dhuwur kita kok disogok. Sak kaya nganti mak plethuk suarane. Mboten mlethes to Bu Kulon. Ah, warna-warna wis kudu wae tangane sing apik ora. Dadi crana aku nek arep mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendra. Sapa sing ketok ratu buta jenenge Prabu Kala Sereng pateni jeneng Bagong saning atiku. Iki wong kok wis ngatungke wujude pusaka. Bagong, kowe sapa? Kala Sereng. Hah? Kala Sereng. Kala Sereng? Iya. Negaramu? Giri Kadasar. Yakin Kala Sereng? Iya. KTP? Lho. Engko nek ngapusi salah wong aku. Atuh Giri Kadasar Prabu Kala Sereng. Wangi wong bulun rada kon nganggo sandangane. Wah. Lobok kabeh mesti. Gedene ra jamak-jamak. Lah gleleng aku saiki. Wah wis. Ukirane keris kaya. Lho, piye? Wah. Eh sugih bondo bandu. Eh kawula Giri Kadasar. Ratu Gustimu tekan yang pati. Aku Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokel Bawursari. Patokel, awas aja kuwale. Patokel Bawursari ning lenggah ning Giri Kadasar. Pate we. Inggih sinuwun. Ratumu pateni. Inggih kula sampun ngertos. Aku sing iso mbedhak negara Giri Kadasar mulaku
enggak enggak dampar giri kadasar sejuluk Prabu kalau sereng neng gandeng kalau sereng kira tuh Gustimu aku mau ngajenengi podo inggi beneran mawi nami as sejuluk sinten Prabu pakon anu patokol bawor sari patokol bawor patokol bawor sari teh wonten dawu kita utus tindak undi mangkato neng negara Ngamarta inggi aku bakal nggarwa Dewi Wara Drupadi ning kudu wayuh putri Ngamarta. Lho, sinten malih? Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Werkudara menika jaler. Asa kula nang wedok gelem. Dewi Werkudara kon tekan kene tak daupe. Menawi mboten purun gawe geger negara Ngamarta. Sendika. Drupadi kula wonten dawuh sinuwun piye Prabu kula sereng karo aku bagus endi sami-sami awonipun nira aurane ketok aku ta aurane inggih tobat sandangane ra kok apik men pirang-pirang nyengkelit keris nyengkelit bendu iki nggo mateni mungsu iki nggo sambi golek ramban karo Drupadi inggih terus kowe sidane gelem karo sapa? Purun kalian Gusti kula Prabu Patokol Bawarsari asik. Ning aku arep ngijapi karo kowe nek urung entuk garwa nomor loro. Sinten? Dewi Werkudara. Mekaten, heeh. Mula kowe manjing ana ing akekku kecubung. Inggih. Ingkang pundi? Sing jari manis. Inggih. Tak gawa ning negara Ngamarta mbok menawa patiku ora iso mboyong Werkudara Werkudara boyonge karo Drupadi ngestaken dawuh Narpo Kresna tan tulusa anyokro ring mring sang resi Jahnawi Suta Arjuna kula nun paring adawu awak Werkudara suwaning negara Ngastina lha kok tekan dina iki ora bali-bali mampir ngendi kadang munjo dipati kula piyambak mboten mangertos namung kakang Mas Yudipati menika menawi sampun suwan dhateng Sukalima biasanipun katrem lenggah sawetawis wonten ing pertapan Sukalima ora kok lah kaya apa Arjuna kok nganti suwe Syadi nggone nyuwun pirsa aran Begawan Durna apa Syadi kampir dhisik marang Sukalima ora lah saka ngendi wah Durna nak takoni Wara Drupadi Mbak Yuku iso bali marang negara Ngamarta ning sarate ana nggonku suwe mau mergo golek syarat sarate apa sarate kudu nganggo tumbal lho tumbale sapa aku tak takon wah tumbale sapa wah jare Durna bapakku tumbale Bagong terus Bagong kudu mati. Lah terus nggon musuhe ora kundur marang negara Ngamarta ki mau. Suwan ning Karang Kadempel. Yo. Terus Bagong wis tak pateni. Wah, ora tak pateni ning sajake wong e nglalu mergo wedi karo aku. Kowe kuwi sentosa ning kurang pitung. Ngerti?
Orang pitung piye? Kowe kuwi digdaya. Kowe kuwi ampuh. Ning kurang pitung, kurang gelar sarta gulung nganggo nalar sing ganep. Coba to hitungan. Lah kok dadi kowe mentolo karo Bagong mung diapusi karo Begawan Durna. Durna ora ngapusi. Ning sak gedhakan iki Durna ngapusi. Dasar apa Durna ngapusi? Merga Durna kuwi lenggah ana ning negara Ngastina. Mung Ngastina kuwi siji wae ora ana ingkang seneng karo Pandhawa. Pendhak dina ingkang dirembuk, mung piye carane mateni para Pandhawa, piye carane gawe cintrakaning para Pandhawa. Mongko mateni Bagong, mateni Panakawan kuwi wis diancam dening Kurawa, mataun-taun suwene ning ora kelakon. Lah kok dadi saiki patine salah sawijining Panakawan malah saka Pandhawa dhewe iki kowe iki nalar apa Durna? Ana buta sapa? Kula prapate Kunjara Yaksa. Inggih. Wigatine sowan dhateng negari Ngamarta. Iki wis tekan Ngamarta ya mung papane ana ing pagelaran. Kowe matura mengko tak aturake marang Nyai Prabu Darma Kusuma. Dipun utus Ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Patokol Bawursari. Nglamar putri Ngamarta. Lho. Putri Ngamarta sapa? Naminipun Dewi Merkudara. Sapa? Dewi Merkudara. Kapok ora kowe. Gelo gagahe semono kok dianggep wong wadon. Merkudara. Nggih. Ana sing arep nglamar karo kowe, kowe dianggep wong wedok jenenge Dewi Merkudara. Wah, cakep e. Apa wonten dawuh ora samer-meru lho mboten wis ben kowe hukumane kakangmu hukuman menapa lho iki mau tak jlentreke akeh banget kowe ora mirengke to oh inggih kok ora bungis ta akan ayo ditonton monggo kula dherekaken jenun we medoke Werkudara jelek nyawang jagat jelek nyawang gelaring rembulan wae Raden Werkudara ayo tak boyong ning negara ngiri kadhasar didhawuh Prabu Patokol Bawursari dasmu wah sembodole dandan metu dhewe gajul Werkudara kok kalah kowe tak dongake muga-muga kecemplung neraka ya teh diajeng wah jo ayune ayune tumbak udong nong neng aku calon guru lakimu Dewi Werkudara. Sopoi ratu rupane kaya kadal. Kadal dilat kowe kuwi sayang. Wah, sayang apa? Sayang atus seket. Diajeng aku Prabu Patokol Bawursari. Waduh Dewi Werkudara awak-awak amujan. Kowe kudu ana senam ya. Kok awake kenceng ora jama-jama? Wah, cerewet. Aku lanang. Oh, so lanang ya gelem beto ya gelem. Aku apa-apa gelem aku. Aku asih dhisik Dewi Werkudara. Wah, pecah dasmu pecan. Kowe ora iso mecah karo aku asikep. Tambungi tenang edan. Sayangku.
tulung apa? Wah, aku kalah. Musuh Prabu Batokol Bawur Sari. Nah, nek kalah kita kese gelem dirabi. Mo. Gelem mo to, wong dadi bojone ratu kok. Wega, isih aku. Rasake ora kowe saiki kewirangan. Wah. Kawula ngamartos mona akeh sing padha nonton nggonmu perang, do keplok-keplok. Mergo wis padha ngerti ento kowe mentala karo Bagong. Wah. Ngerti ora? Yo, aku ngerti. Ngakon luput. Aku ngakone luput. Upama Bagong mengko isih urip kowe gelem njaluk ngapura. Gah. Ya isa wegah kena dirabi karo Prabu. Gah. Regu dara kok lagi iki lho. Jireh iki aku lagi ngerti iki. Ora jireh. Ngilo aku. Wis kowe nang kene wae. Wah, aku disedhai Prabu Manunggal Bawursari. Ora, ora, aku wis nang kene kok. Tak goleke jago. Ora suwe-suwe. Gelis-gelis. Jagoku iki mangkat perang sangonono rasa luputmu marang jago-jagoku iki. Mar. Kula ndalu ngapura. Sing ngempun nggih ampun ning ampun terus kaya ngoten. Yo. Areng apa? Kula gayar engko iki kula ngono wis padhang kabeh diincim kapok kowe. Wonten dawa ndalu ngapura. Nyawae. Nyawane Bagong ya, Tru. Wah, aja nangis, aku ndak saya rumangsa kleru. Nggih, nggih, ampun. Petro. Petro. Kula niku ceguken. Kowe mau ora ngombe kok darani nangis ora. Wah, asmi. Ndalu ngapura. Nggih, mun mboten napa-napa. Nala gareng karo Petruk dalem ndara, pripun Den? Ratu ngamuk kae sampurnakno. Napa kula menang? Wis tak tontonen dhisik. Oh nggih. Martoe pirang-pirang. Iki ana kirek kikek barang. Kikek dengkulmu mlocok. Tra, rene ya. Dong apa cengenges? Padha ki nanggap dagelan kowe, ha. Cengenges ratu ngiri kadhasar Prabu Patokol Bawursari. Ingat, ingat. Ding. Ojo kleru, ojo pakon, patok bawon sari. Kaya ora pangling ya, Tru. Ora nak aku ya. Mbok raine iki ditemplok-temploki wulu kae banget ya. Tetep ora pangling aku. Iya iki di sepatu kuwi di sandalmu ngono kok ketok panen. Oh iya ngono kok. Ayo, mungsuhmu aku. Mati dan aku asamplok. Ya. Iya. Wah. Wah. Den gulung dening ponakawan kekalih Prabu Patokol Bawursari. Ical wujuding Nalindra Giri Kathasari iki Lurah Bagong Sumawana Sang Dyayuwara Drupadi. Wah. Hey. Ya, rak tenan to.
kasinggihan Koko Prabu. Wonten pundi to kok tindak saking negari Ngamarta? Cinidra nalindra inggih kadhasar Prabu Kala Sereng. Nanging Prabu Kala Sereng pejah dening Bagong tumuli kula dipun singetaken. Piye? Sida gelem ora e? Ora Bagong ya kurang ajar. Wah, wis. Wis tuku obat. Aneh-aneh ora. Bagong ora kurang ajar kae bendaramu kok sida gelem do gelem. Bagong. Kowe jek omong piyayi kok meneng wae to. Apa mripatmu kuwi? Ayo ki mandeng burimu. Karepe piye karepe? Teruske saiki kok piye? Kok aku dendam karo Werkudara. Mentolo-mentolane ora mateni karo aku. Aku njaluk ngapura. Penak. Mung njaluk ngapura. Aku munggah gunung dengkulku lecet-lecet. Kita tukake obat merah entek 350. Kapuke entek 75. Nek ora ragan kuwi ora entek aku. Wah, la dijoli. Dijoli, dijoli mengko ndak malah ora prayoga. Dijoli? Yo. Kene ora meng ngomong tok. Rasa detong. Dadak disuwiri nang jero sak. Terima kasih. Dalu ngapura. Ora apa-apa, padha-padha. Rumangsaku kok. Angre dijoli duit kok njur nyowo ending-ending. Ajake ya itu. Aku mengeketan papat ki maksude piye? Obat merah 350, kapo 75. Kapo 75 nggo ngapu indasmu kowe. Oh ya wis, wis semene terima semene Mas. Oh, ngurung ya. Bagong senengane kok aneh-aneh. Nggih, sinuwun karang nggih nek mboten ngoten niku. Lah kowe iso dadi ratu barang. Angel nggih karang lelakone kok mboten pripun-pripun. Ning kowe iso labu-labet tumraping negara Ngamarta. Nggih. Kowe ngundurke Yai Ratu Wara Drupadi. Nggih. Aja kuwatir mengko Werkudara wis maringi kowe bakal entuk saya akeh saka Yai Prabu Puntadewa. Nggih to? Iya. Niku niku sing ngomong sinten? Aku sing ngomong. Wah, wis. Jelas mung ora ana nyatane lah. Lah iki mung senengane mung anu memberi harapan ya sik. Kresna iki Kresna ndasmu kuwi kok. Prabu Kresna kok Kresna Kresna Kresna. Ha salah sampean kuwi ngomong memberi harapan aku ora seneng nek carane ngoten niku. Ya sing bakmu kowe ya samet Werkudara sesuk aja kaya ngono. Ya. Yai Wara Drupadi ya tak suwun sing prayitna ngati-ati. Ya. Kinarya Srana Bagong iki dadi kaca benggala. Lamun adyan to kowe kuwi kawula cilik. Nanging ento wis nglakoni lara lapa. Samengkone undu-unduane mesti bakal apik lan becik. Contone kowe arep dipateni karo Werkudara, kuwi dadi kasutapanmu munggah gunung jegur juran. Nganti kowe entuk amukten negara Ngiri Kadasar ora ketampung sak uruping damar sak umuring jagung. Nggih. Iki kinarya tuntunan lan kinarya kaca benggala marang sapa wae ingkang padha mangerteni oncekaning lelakon iki Bagong. Oh nggih, nggih matur sembah nuwun. Werkudara. Nggih. Ayo kabeh manjing telenging kedaton. Wah, iya ayo tak dereng.